Sugeng enjing para putra, muga tansah diparingi kasarasan. Bareng Ibu Murni ing dina iki awake dhewe bakal sinau basa Jawa kelas 1 ulangan 3 bab punakawan. Yo disemak bebarengan. Kompetensi dasar ing dina iki yaiku mahami wayang yaiku punakawan lan silsilah keluarga. Tujuan pasinaon ing dina iki yaiku kanthi nyemak video para putra bisa 1. Mangerti bab punakawan. 2. Nyebutake jeneng-jeneng punakawan. 3. Nuduhake gambare punakawan. 4. Bedakake pangucape aksara E. 5. Mangerti cacat lan lagian perangane awak. Iki tujuan pasinaone awake dhewe ing dina iki, nggih. Yo, saiki awake dhewe ngrembug punakawan. Para putra, punakawan utawa punakawan iku tokoh wayang. Ana ing crita wayang, punakawan iku abdine utawa sing momong satriya Pandhawa. Pandhawa iku tokoh wayang sing cacahe ana 5. Yen punakawan iku abdine utawa sing momong satriya Pandhawa sing cacahe ana 4. Sapa wae punakawan iku? Ayo padha disemak. Para putra, sapa wae punakawan iku? Punakawan iku salah sijine yaiku Semar. Iki gambare Semar, nggih. Semar iku awake lemu. Duwe kuncung putih. Kuncung kuwi rambut sing ana ing ngarep kuwi kuncung jenengane. Mripate kriyip-kriyip. Lambene mesem. Iku tandane Semar kuwi tansah duwe rasa seneng. Punakawan sing keloro yaiku Gareng. Gareng awake cendhek cilik. Mripate kera. Kera kuwi ora padha kiwa karo tengen kuwi, ya. Irunge bunder. Tangane tekle utawa bengkong, ya, ki tangane bengkong. Sikile pincang. Iku Gareng. Punakawan sing nomor 3 yaiku Petro. Petro iku awake cilik dhuwur. Irunge dawa utawa mancung. Tangane dawa. Wudele bodong. Lambene mesem. Kuwi ya nandhake yen tansah seneng. Iku Petro. Punakawan sing keri dhewe yaiku Bagong. Bagong awake lemu kaya Semar. Mripate mlenong. Ombo ya. Irunge pesek. Pesek kuwi ora dawa. Lambene nduwer. Kuwi Bagong ya. Punakawan sing nomor 4. Nah, kuwi mau punakawan ya, para putra ya. Nah, iki gambare punakawan. Iki mau bab punakawan ya, para putra. Saiki ayo diterusake nyinau bedane pangucape aksara E. Pangucape aksara E. Ana ing basa Jawa, aksara E isa diucapake 3 werna. Aksara E diwaca E, upamane Semar.
pelem, gelem, marem, serem, lan sak piturute. Aksara E iso uga diwaca E, upamane sore, rene, kae, duwe, suwe, kira, lan sak piturute. Aksara E uga iso diwaca upamane gareng, cireng, loreng, ceneng, lan sak piturute. Nah, iku mau bedane pangucape aksara E. Ana 3 werna nggih para putra. Disinau pangucape aksara E iki mau. Cacat lan lagean perangane awak. Para putra, saiki ayo nyinau cacat lan lagean perangane awak. Ya. Sing lemu awake. Sing kriyip-kriyip mripate. Sing mesem iku lambene. Sing kera iku mripate. Sing tekle iku tangane. Sing pincang iku sikile. Sing bodong iku wudele. Sing mlenong iku mripate. Sing pesek iku irunge. Sing duwer iku lambene. Nah, iki contone cacat lan lagean perangane awak. Para putra isih iso golek liyane, nggih. Para putra, ayo saiki padha diwaca tembung-tembung iki. Punakawan, Semar, Gareng, Petruk, Bagong, Sowan, Crita, Gawean, Momong, Satriya, Kuncung, Lambe, Kera, Tekle, Bodong, Kriyip-kriyip, Pincang, Mlenong, Pesek, Mancung, Duwer. Iki para putra ya mengko padha dibaleni meneh anggone maca tembung-tembung iki. Para putra, iki tugase ing dina iki nggih garapan manut parentahe mengko padha diwaca dhewe-dhewe lan padha digarap. Aja lali dikirimke tugase. Mengkono para putra parsinaon awake dhewe ing dina iki muga-muga para putra tansaya gampang nyinau basa Jawa lan tansaya pinter. Tetep semangat anggone padha sinau supaya kasembadan apa sing digayo. Sukses para putra, matur nuwun.